Ditoto koreo nih, koreo. Iya ditoto. Gunungan ditoto. Sarsoyo dalu. Sarsoyo sebab lari paglaran. Lampunya pacar nol sidik ta. Ben ketok serem lho. Ajine rogo wisata pusaka. Ajine rogo wisata pusaka windak. Ajine awak wisata ajine diri
Ojo godhog gede putih iki gede abang nyimpang. Wes. Loh, iki tak anu kok ben ora kambuh kok. Lambu dong. Mambu dong. Kamu dong. Panggah apik lho hebat lho. Apik lho. Hebat. Aku jangan. Jiwa apik sing delok. Apik lho. Apik. Apik jogete. Terus raiku kecing.